Para pamirsa kakung sopo satu bagi mulya atur pasugatan ingkang kakung sepisan saking katang putra Bathara Putra katur dumateng sami arga dengan tari kuda tamtama sakepeng kangge prepon Prabu Celeng Srengi hamba bar kita nyarita saka Kadipaten Bantarangin lapunika lampahing para kadang putra kang sami durangka prajurit saking Kadipaten Bantarangin patun Prabu Krana Sewandana ingkang badhe sowan ing Kadipaten Kadiri hamba yang kusmati Dewi Sangga Langit hanangin lampahipun kasarujeng praptanipun Prabu Celeng Srengi kadya pundi babar carita para tamtama waraga Bathara Putra lumaksana makita ing baris iya siap siaga bersama Bathara Putra Erlangga Production Audio System Prima Interpress Multimedia hiburan channel matur suwun iki katang MR channel KBCM channel matur suwun biyen kula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno kelas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora murung saiki dadi rondo
Satrio Bagus prajurit saka Kadipaten Batara kang kagungan Prabu Seleng Srengi. Tari sapu tari jamat dulu tari tari sapu tari sapu tari laila tari tari sapu tari tari sapu tari jaman dulu tari tari sapu tari sapu tari laila ai ah sos ae ae e a e a lolo yo go hey go ho go hey go ho go hey Waroko Bathara Putra Ais Tos Hey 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 Slololol Tohoy Toho Tohoy Toho enceng-enceng kembangnya Surodatu biyen renteng-renteng saiki kok ngajak padu embok ora weruh saiki kok ngajak wawon wawo dino iki tak opai roti mari cacat maricat cacat maricat ayo
keplok ami ami belalang kupu kupu siang makan nasi kalau malam mimi susu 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 sapi rasanya enak sekali kalau susu nona rasanya sama saja yuk yuk lolong yeha oh oh yehe oh oh yehe ya oh ya oh kocap ingkang carita nalika semanten wonten ing kadipaten Kadiri wonten jejulipun Dewi Sangga Langit atmaja dening Prabu Kartanagara ingkang damel patembaya utawi damel sayembara sinten kasaget damel tontonan kang nate dereng atih kagelar wonten ing jagat raya lah punika ingkang didhapaken dening Dewi Sangga Langit miloh kathah nyaka praja para mantri para bupati ingkang sami nandhang gandrung kapirangkut antawis tenun Prabu Klana Siwandana pangusaha saka Kadipaten Bantarangin ingkang samangke kawastanan dening kutha Ponorogo wonten ingkang silipat dening Prabu Celeng Srenggi pangusaha saka Alas Roban kang klebet dening tlatah Gunung Kendeng seje papan dununge nanging sama tunggal karep tansaya dangu ngantos kedadosan perang bondo Walopati candranipun para wadya bala saka Kadipaten Bantarangin kaleah kaleah kadya gajah kirakan serati tansaya dangu saya manengan lampahipun para sadra tepang kasamihan dinten turangga sigrahan nanding kridanipun Prabu Celeng Srenggi sawadya balane semburat kadya kapuk randu kabaratan kamu jaya mrata jaya mata sami adu kaprawan sami adu kasekten Nuwun
nyuwun dumateng sesepuh bini sepuh ingkang wonten dusun Tesuwatu saking paguyuban aku Bathara Putra nyuwun tambahing pangestu Basuki mugi para kadang mitra sami dina saking rubeda kali sambi kala dina saking Pancabaya rahayu mugi tansah ibinake. Samarpang maring sukma sinamaya witahya mringan sepi Siti pentelengeng kalbu pambukane wa rono tarlan saking layap liyep ing hangat luyo pintu pecatik sumpeno somoso ping rakso jati Dening sastra Cendro Hayu nirat pangruwati yakti sastra panuntun Ilbar Cendro Werdiniro meriksa isining bahwana gong pangruwatan mure sirna diyuh akarane bumi rahayu rahayu nek Bathara Putra thank you.
manane merati siwi sinar resmini kita sinopo sino karata ayo lagalakan yang hati kuoso maju siji maju obar kelakon tidak jadi madani palakan loro posing kok jaloa konokri jati kudo sikil ngedrok akhiri ulu jegri amulat klebate celek serenggi kerang-kerang awat tiap pelok nuli cacot sapio adu rapot putri kak diri Bathara thank you.
menawi pasrah sepe pampret tepi acre suki tanpa pondo tikdoyo tanpa aci terima mawi pasrah sepe pampret tepi acre langga tanpa susah tanpa senang hanteng manteng sugeng jeneng langgu tanpa susah tanpa senang anteng sugeng jeneng suki tanpa bondo tikdoyo tanpa aci terima mawi pasrah sepe pampret tepi acri suki tanpa bondo tikdoyo tanpa aji terima mawi pasrah sepe pampret tepi aji langgu tanpa susah tanpa seneng anteng sugeng jeneng langku tanpa susah tanpa seneng hanteng manteng sugeng jeneng melati desa kang dadi kabak ipenan gandane arom tabanan rito wangi dadi lalamunan Rai no bengi hangga wilang
bimbang kepencon merek wangi tikemyang mintani yo bisa gayo mati kemyang mandar Toro Putra Erlangga Production Audio System. Bebasan koyong ngeteni udaning mangsa ketiga nadyan wong setilo ora dadi ngopo penting bisa gadhahke ati semono uga rasane atiku mung tansah nunggu tekamu ra krasa setaun kowe ninggal aku sekelingan nalikane pelabuhan kowe janji lunga ora ana sewulan nanging saiki wis luwe ing janji mas kene piye aku ngaterke kowe ning pelabuhan Semarang kene aku tansah ngateni kowe semono uga rasa ning atiku mung tansah nunggu tekamu ra krasa setaun kowe ninggal aku kangen kangen
hatiku. Aku sekelingan nalika ning pelabuhan, kowe janji lunga ora ana saulan. Nanging saiki wes kowe ing janji, nyatane kowe ora bali-bali. Ning pelabuhan Tanjung Mas kene, biyen aku ngaturake kowe. Ning pelabuhan Semarang kene, aku tansah ngateni kowe. Nalika
Bathara Putra. Sosorakan Erlangga Production Audio Mega Double Super Ceduk. Prima Interpress Multimedia Ugi Kacang Youtuber G Hiburan Channel MR Channel KBJM Kupala Channel Ugi Matur Suwun. Kok jam? Halo. Senja telah tiba di depanku, semakin sedih rasa hatiku, tak dapat ku berkata hanyalah air mata membasahi di pipiku ini. Kau belai rambutku dan kau usap pipiku, terucap selamat tinggal untukku. Tak sanggup ini berpisah denganmu, semakin deras air mataku. Kereta senja telah membawa dirimu, bila tiba di depanku, semakin sedih rasa hatiku, tak dapat ku berkata hanyalah air mata membasahi pipiku ini. Kau belai rambutku dan kau usap pipiku, terucap selamat tinggal untukku.
sanggup diri ini berpisah denganmu. Semakin deras air mataku, kereta senja telah membawa dirimu. Bilakah engkau kembali? Di sini aku rindu menanti dirimu. Hanya kau yang kuharapkan. Jangan bersedih dan jangan kau menangis. Hapus dan usap air matamu. Cinta yang suci ini hanyalah untukmu. Kereta senja telah kembali. Bathara Putra. Lakae wos mrene nyake kembang melati rito tak sawaka tonek
Oke pengrawu saking dusun Kemplak Desa Tondowulan Kecamatan Pelandan Jombang ingkang dipun pangarsani kalbenipun Bopo Andi Haryanto ing titik kalangan telu punika katimbalan dinipun sebelah jam Bapak Jaka dalam Ibu Reni sakeluargi selamat tinggal di cara hangayu bagyo dinten apal warsa utawi ulang tahun adik Bilqis ingkang kaping 3 Bang Acap saking bagaimana aku terakhir tetuk Mugio adik Bilqis sakat tetes putri Ikang soleh atan sakat bagi tempatan yang sempat kekali Bikunani tempatan bongson akan dibengkai pun agak Kika sanguyuk diri katak Prima Enterprise Multimedia Ugi Erlangga Production Audio Mega Super Jeduk Esok-esok tangi turu pengen ngopi ora lali mangan keju karo roti enak tenan seger tenan wis biasa Wanti ker
Putra. Terima Interface Multimedia matur suwun.
Thank you.